lagi dhewek nih yo wedok kumpul aduh kene kono kae kotoke wis olah akeh rumpuhe rumpuk kok sawado ning kono ra kok sing cedhek dhisik iki nyapo kok ngrumpuk sado ning kono kae duh jan yang rumpuk aja ngono kuwi lah piye iki bonggol karo anu dhewek nih lho bonggol kene dhewe ngene aja terus mbok campur-campur kaya ngene ora ya padha wae to kok padha wae piye to nek iki sing ngene iki kan gawine sing ngene iki ora sing penting kan kena diangkat bareng wah diomongi kowe iki amene ngengkel kok apalane ya iki ngene lho iki bonggol iki dhewek nih yo lah kok iso kowe iki kok mah jokrok-jokrokne aku ya sampeyan nyapa jokrokne aku kowe sing salah kok undume kerumpuk kon iki sing dawa dhewek ning ngene dawa tok ning ngene ora ya padha wae lho ora diomongi mesti nek kaping-kaping diomongi ya ampun kayak iki jen wong wedok iki jen gumun aku yo kudu tak gumun aku angger sampeyan lho jokrok-jokrokne megawe ra bener diomongi tapi mesti malah nglawan ya ngomong ini kan ora ora apa ora karo tindakan tindakan apa wong megawe diomongi sing iki bonggol iki dhewekke ya kan padha wae to kok diangkat rono lho diangkat rono yo dadi ngangkat iki angel iki lho ngangkate angel ngene iki ra kok ngene iki sing dawa iki dhewe sing deg-deg dhewe iya iya kok wis lho diomongi wis kilo apa ngumpuk bonggol diomongi sing anu dhewe kok ora bener neh kok malah sing alah gremeng tak iki dhewekne lho malah tak dhewekne kuwi lho iki dawa iki dhewek ngene alah terus lho sing tugelan iki dhewek ngene kok malah wong kok ora warai kok panggah ra iso lho mbiyen iki lah wis tak dhewekne panggah salah sing tugel dheweke dawa dhewek iki alah kok malah alah balik rumpuan dhewe kok iso balik rumpuan dhewe kayak males kok malah balik tak alah oh wong diwarai kok apalane kok udah mung rumpuk bonggol sing dawa kon dhewek nih lho prayu angel junjunge dawa dhewek ning ngene kok malah kaya dawa ndek dicampur kan penak junjunge nek ngene iki anggo mono ngrasane wong kerja kok mendino gur diuring-uring ae marai males mending balik ben dirumpuk dhewe wong kok direwangi gur muring marai pegel balik mah aku wis aduh sih an kayak koyo nek wong lewat ya saran selah nunggu nunut wong kae lempah mah aku tekane lu sik adoh kae koyo delokne teko nunut wong kae wae lah